Acarane napa Rasulan? Rasulan, merti desa. Merti desa ndereng mangayu bagya kagem bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya mawon ingkang gilumbutan. Kula mboten picu-picu, pici-pici. Aku ngrungokke buyer ndasku. Ingkang kilo mboten Apa? ingkang kilo. Ingkong. Ingkang kilo mboten Ingkong ki pitik pici-pici. digodhog kae ingkong. Ingkang kilo mboten piji-piji picu roji. Piji-piji. Piji roji patmo nemo. Lho. Kok malah hitung-hitung karo ji patmo nemo barang. Ingkang mboten kula piji-piji. Ya piji-piji. Sedaya kemawon. Sedaya kemawon. Mugi-mugi berkah Gusti pinaringna dhateng para warga Karangrejet. Pinang wis semere reso-reso. Aku iki nek dandani ngeyel kok nek dajari mesti wangkal. Angele, ya aja dawa-dawa, setik-setik. Setik-setik. Aja dawa-dawa, engko nek kurang dawa kowe protes. Setik-setik, Ya Pak. setik-setik. Mugi berkah Gusti pinaringna warga Karangrejet. Mugi berkah Gusti pinaringna dhateng Karangrejet. Nggih, sedaya kemawon. Sedaya kemawon. Ingkang tandur benjang tukul ngrembaka. Bencang apa tukul? Tukul. Tukul melu apa? Tukul ki tumbuh. Oh, tumbuh. Tak kira wong tukul arwana. Lah mbayar sapa tukul? Tukul. Ngrembaka. Ngrembaka. Woh-wohanipun. Woh-wohanipun. Ingkang sadean. Sadean ki apa? Sadean iki dodolan. Oh, ingkang sadenan. Sadean. Sadean. Kulak murah. Kulake murah. Adole larang. Adole larang. Pikantuk bathi. Pikantuk bathi. Ingkang matikel-tikel. Matikel-tikel. Nah, matikel-tikel. Angel to basa Jawa iki. Angele. Ah iya. Aja cepet-cepet to. Nah, Ya sing penting ora cepet-cepet. cepet-cepet kok cepet-cepet. Cepet. Ya